Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa yo. Iki mang mae wis bar masak pemirsa. Jadi daripada engko apa nek ngarani iwake badhek ya pemirsa, soalnya ndek ngentokne urung tak masak. Lah iki mae tak godhog. Soloke tak gimbal meneh pemirsa. Dadi nek digimbal ki nek jek uga mambu. Lah berhubung iki mang Pak wis mulai ya pemirsa. Ki make arep mangkat tuku gendeng kaca. Jadi tuku gendeng kaca kok loro dienggo ning pawon pemirsa ya ben gak peteng. Karepe make mau ki tuku kok 3 apa 2 ngono, tapi kok ya kaken ya pemirsa. Dadine sithik-sithik dhisik jajal tuku 2 kanggo sing ning pawon. Kok nek kirane anu tukune 1 kanggo ruang tamu kaya ngono ya pemirsa. Oh. Wah, jejerene ning tumo. Blenet, pijet. Pijete ning blenet. Aduh men. Ono adoh Yanti. Lah ya. Oh ya. Blenete desa ndi, Lek? Karo. Nanti bener orone jadi. Ambek weteng piring ta wi. Oh. Kok adoh meneh. Ini Mbak Rini. tak kok nganggur. Walah, angger-anggeran lho. Sae penak ya, Lek, duwe dhuwit, anake pinter golek dhuwit. Nggur-nggur ngono kok mulai nyangkeng. Seger-segeran. Hah? Tinggal HP nek. Gak yo kae. Piye Mas? Oh, tinggal HP nek. HP kae. Gak apa nek Mas no. Halo. Apa? Engko nang aku tuh kok nganggur. Sak kilo. Aku kowe sak kilo. Iya. 5 kerat. Aku nganggur KTI mang alah. Aku niku penjara anggur anggur orang tua. Anggur buah seger-segeran. Anggur orang tua aku. Ya Pak, aku tak tuku gendeng kocong kau tolong pasang mah ya. Wis udah budal. Ya. Tolong ya. Malah yo yo yo. Udah budal. Ya, ayo. Melok wi. Gak usah nih mah. Mbek Pak ya. Mak tak tuku. Tuku loro apa telu? Loro. 200. Sitok pirah ngono iki sitok. Lara. Paling 16 Murah wi. Murah. Tuku loro sae. Ya iki lho pemirsa, dadi iki mae dong menyoke tulung jupuk lebok. Karepe mak iki nganu gendeng kocone sing arep tak dekek sisih kene pemirsa. Kan dadine ben ora peteng ngono. 1 berarti tuku 3 wi. Kene 1 terus engko ning pawon. Rambutnya wis garing burung, nek wis garing dikuncik. Nek sik teles aja bau engko. Sing ning pawon iki pemirsa yo. Ning pawon kok kene 2. Sisa kene. Nek sisa kene dikeki 2 kan engko padang. Jadi nek udan aku ora usah nglorak-nglarekno. Soale pawone mae peteng banget. Saiki mau yo lanjut mae masak. Tak godhoke kabeh. Soale entuk neh pemirsa ndek ini ya pemirsa. Sing penting tak godhog. Iki urung tak masak, tak godhog sik. Soale sing ndek ngijek pemirsa. Jadi masake ngene wae engko karek nek adem karek balungan lho. Lho, engko banyune iki dibuak. Soale iki mang tak nggo godhog rena-rena. Kaldune ngantek sat lho. Ya iki engko terus dibuak banyune. Terus dibalungankan diasem-asem apa dimbuah, tapi kita ben ngene sik pemirsa yo. Ketoke wis medhok ketoke. Oh, wis mlupur kok pemirsa. Wis cepet wis kok di presto. Pakai api kecil. Dimasukin sendok monel. Iseh pemirsa, jadi gak perlu masak neh. Cuma digodhoki. Iki diingep dik mau. Wis ngene tok pemirsa.
berangkat beli gendeng koco. Yuk. Ayo, Pak mau pengen di. Udah dari keran ini. Urung bar piye? Keran tiga. Ketok ending gak wis sewi. Enggak keran yang gede. Keran sing kok ngene iki. Oh. Iya, iya. Ayo. Montore wis ning kono kok. Heeh. Iki. Halo. Sulam, Breng. Wondenge mangar-mangar kok. Mateng wit. Susu manuk. Ndi ndak enak Enak susu manuk. Keke delok. Wah, heboh. Susah manuk. Susah manuk apa dipek, Breng? Ayo, ayo, ayo. Enak manuk biasanya manuk emprit biasanya. Wes, Pak, enak. Wes bar. Ya, kerene. Ayo delok. Emprit. Oh. Wes, aja telesi. Awas aja mblayu kok. Dapat Manuk apa? walah. Iki manuk cilik-cilik. Manuk apa? Karo. Manuk emprit apa manuk gendilang iki? Ayo dudono Pak. Wis aku tak tuku gending sik kok. Lagi pemirsa, mae wis tekan omahne. Lagi gendeng kocone mae mau tuku loro. Ayo. Ayo tolong pasangno. Rasa cucu ae to. Cucu. Pemirsa mae wis teko ya iki langsung tak ngakon pake wis ora genah. Ora kaya nek ditandangi dhewe kangen lambe. Ya wi tulung wi. Lewek cak. Sik. Loh, kacane kok ngene pemirsa. Loro satune 16.000. Rapet niku. Roco. Aduh kelilipan. Apa ya, Wi? Terangnya anu ya, Wi? Oke ini ya. Sik gendeng. Pasno, Nduk. Ini lho pasang ngene ya. Enggak roh aku. Durah leh. Durah aja menek roh. Aku tekok sapa? Kok Pak. Pokoke tekok sapa? Iya, dipikir dhewe. Gendeng Iki jenenge gendeng kaca wi. gendeng kocone gak padha kaya sing ning kono. Ning ndi? Sik perlu serak. Sing ndi? Sing ku yo. Kawak kuwi. Kuwi kan ketutup wi. Oh. Ketutup kok ya padha wis gak padha. Mare wis suwi cah yo.
Kayak tukune ya padha ning bakul pas iku. Iya maksudnya. Bak kowe tukune Ah, sirai ngeluh, sik menawa kok jutek usah kakek kok. Jangan banyak bertanya. Merintah Pak Mik pegawai wong merintah wong duwe dhuwit penak merintah wong karuan. kita video, Mak. Gak apa-apa. Rilok. Apa adanya? Kok isek peteng ya? Nabi, Ndak roh. sik tidak. Yang ini pemirsa. Kok masih gelas? Kok isek peteng pawone yo? Yang padang ini. Iya, APN ning TV. Wes sing kono gak apa-apa bengi-bengi lak padang. Hah? Wes lak padang. Isek peteng iki. Kok peteng yo? Peteng sore bisane. Ora, Mak, kowe sing ning kono jajal mire medun. Hah? Kok lak padang medun. Medun. Medun, Mak. Kok lak padang. Medun. Oh, Iya iya, padang ya. oh, padang. Entuk nyuting pas para ambek mae. Pas. Padang ah. Iya iya, berarti kok mang kok silonan ya. Oh, Bisa. Bisa. Malah gimana ya ono gendenge? Telepon ini. Sik, sabar. Aslinya padang tapi ketutupan kue. Iki ketok peteng ya. Heeh. Ojo Pak. Telek. Telek. Mangkel aku. Ngono iki gak mesisan kok nek trocoh. Mosok yo kon make apa kon make. Ketok nek wong lanang lho dikon gopo. Sabar. Wes dadi. Sik peteng kok kuwi. Minggir ah, Mak, kowe minggir. Sik. Wis lang kok peteng. Padahal wis loro ya. Apa mripate mak sing anu ya? Padung nih, Mak. Hah? Padung. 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 Siro, Mak. Ya wis lah, engko ditonton neh nek anu. Lanjut mak tak anu beresi kamare Mas Andi. Sprene tak coplokane, engko diumbah. Kowe manggon ngene Mas Andi. Heeh. Tenan. Tapi kayak lampu. Hah? Tapi kayak lampu. Rampung pemirsa ya ketok padang. Ya isek peteng tapi gak sepiro. Jadi nek makne pawon ya lumayan pemirsa. Lho padang to. Gak patek peteng kaya winginane. Yo ngene padang silo pemirsa. Wis pemirsa, tak tutup sakmene ae videone mae ki mau yo. Pasang gendeng
Jadi saiki mae wis dhewean ya pemirsa. Anak-anak alhamdulillah wis kerja. Iki mang wis ngabari pemirsa dhek nek alhamdulillah sudah mulai masuk kerja. Terus iki jam istirahat. Jadi mae nek ngene iki piye ya pemirsa? Apa ngomong abut? Ning jaba ya pemirsa. Sedikit bercerita. Lagi mau wis ngebi. Lah nek ngene padang ya pemirsa. Iki sedikit sedikit bercerita. Nek Mas Andi wis kerja iki mae terus terang yo elom pemirsa yo. Biasane mergawe nek sing membantu ora edep iku cengkerean, yel-yelan, wel-welan, bentak-bentakan, kasare kaya ngono pemirsa yo. Tapi iki yo seneng. Cuma iki yo padha ae pemirsa yo seneng ditinggal budal kerja, mikire wong tuwek kan ben mandiri. Ben iso apa cita-citane kuwi ben iso terlaksana kaya ngono. Berarti dhek pengen apa ben iso keturutan mergawe. Dadi gak jagakno wong tuwa kaya ngono ya pemirsa. Jadi ki mang pas Mas Adi telepon, mak ya alhamdulillah seneng banget. Akhirnya anakku lanang wis kerja kaya ngono ya pemirsa. Nek ora ki piye pemirsa ya? Jenenge netizen. Wah, nek kekes kae bar mangan kok gerang gaplok ngalahi anake. Golek jambu. Dene teman golek jambu. Padahal wis bar mangan pemirsa. Alhamdulillahirobbilalamin. Jadi yo kuwi mau yo pemirsa sedikit bercerita. Alhamdulillahirobbilalamin. Jadi sedikit cerita. Nek ruamene iki terah rame nek ene Mas Andi. Iki mang ya Allah. Iki mah gebras-gebras pemirsa ya. Jadi kaya ngono pemirsa sedikit cerita. Wah nek mesti netizen sing julid. Nek ngarane mae julid. Pokoke sak polahe mae kuwi gak ono benere pemirsa. Tapi ya wis tak pikir sing kuwasa sing ngerti iki lah. Jadi piye neh ya ana sing takon pemirsane mae mending ngene. Mak sing editno sapa? Kaya ngono ya. Menane mae ngomong pemirsa. Harus berjuang. Ibaratnya mae harus bisa kaya ngono ya pemirsa. Mbah kuwi bener mbah ora nek ngedit mae ya pemirsa, tapi mae wis berusaha, maksudnya mae wis tekad-tekatan lah kasare. Ning atine mae mbek ning pikirane mae pokoknya mae harus bisa. Harus semangat, harus bisa tanpa harus ngandalno anak lanang kaya ngono ya pemirsa. Soale mae yo mikir engko nek ditinggal piye kok ngono. Tapi alhamdulillah kemarin pas ditinggal Mas Andi kuwi alhamdulillah mae mencoba pemirsa yo. Jadi alhamdulillah berhasil nyatane iso apa nek ngarani muncul kaya ngono ya pemirsa. Jadi tak tutul, tak waca, tak tutul. Tapi uteke po anus pemirsa terah. Soalnya po salah neh mbaleni neh, salah neh mbaleni neh. Jadi
perjuangane mak ndek kuwi nekate sedina tet pemirsa yo. Dari jam piro yo ngantek baterai iki ngantek pentek perkara tak ulang kaya ngono, salah tak ulang neh, salah tak ulang neh. Jadi mae semangat pokoknya harus bisa tanpa mengandalkan Mas Andi kaya ngono pemirsa yo. Dan akhirnya mae yo iso ngupload video iku yo pemirsa. Jadi ki mau alhamdulillah dikabari mae Mas Andi tak bulan baleni meneh. Jadi mae yo wis bersyukur alhamdulillah wis bar ngupload siji. Mas Andi pas istirahat yo mae ngomong sing maune ditudono dhek kuwi. Dadi mbah bener orane mae yo ora ngerti pemirsa yo. Sing penting wis tak coba, wis ana niat berusaha. Wis pemirsa yo tak tutup sakmenehe iki mau ora usah panjang lebar. Pokok intine sing teko yo Mas Andi alhamdulillah wis kerja. Gak perlu to pemirsa duwetil terus langsung ditudono ngene-ngene. Engko seumpama mae ngomong apa anane yo tetep nek sing jenenge wong gak seneng kuwi digoleki kesalahane pemirsa yo. Dadine yo wis sak perlune ae. Engko kaya daging nggawa kupon yo dipikire ngemis. Padahal kuwi mae dibagi kupon disuruh ngambil dagingnya kaya ngono. Kadang mak ya mikir, walah yo kena apa mau gak tak syuting kupone kaya ngono pemirsa ben gak salah paham neh. Wis tapi nek nuruti ngono ki wis ngelu ya pemirsa dadine wis biyen ape ngomong apa ya wis dibeno wae lah ora usah dirungokno kasare kaya ngono. Sing penting sing nglakoni karo sing kuwasa, sing ngerti karo kiwa tengene kaya ngono pemirsa yo. Wis tak tutup sakmenehe videone mae. Nek salah omong tingkah laku perbuatan keluargane Malekini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsane Mae kabeh, terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezekine ngalir kaya banyu kali. Agung kok banyu segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Terima kasih supportnya.